Pokok mumpung ketemu neng warung, saiki aku arep teko. Tekan apa? Piye kabarmu setelah menikah? Wah, menikahi penak banget no. Penak lah piye? Isaya, Bunda, ya bun bun, ya bun ngono. Penak ya. Lah nek jomblo Bun ngono tok. lah kok gur bun. Gusti, paringi setunggal sik gemati. Tapi nek ojo nangis mergo tresno, ojo goblok mencinta. Hai guys, kembali lagi ke channel Ujung Planet. Channel kesuat terpokok, gokil berfaedah, pokoknya wah dan bebas guys. Salam Laske wae ojo dipikirke, kabeh ono tawane. Happy aja, lupakan ya menyakiti kita. Hujan guys. Bang Yogi suwi ra ketok. Kok jarene saiki kowe melu komunitas yo. Iya Kak, aku melu komunitas anyar iki. Apa komunitasnya? Kopi Sianida. Wah, kopi sianida. Apa artine? Komunitas pria siap menikahi janda. Walah nduk, tak goleki ketemu jebule nang kene to. Kowe saiki ora tau bales chatku ya gini to? ora Tak duwe apa ora duwe paketan? duwe ros. Kak. Piye? Iki ngomong-ngomong kowe hobimu apa iki Kak? Masalah hobi, nah hobi kuwi maido. Maido. Kok maido? Paling gampang maido. Lah nek hobimu apa? Menyayangi janda. Enak kowe? Hobine? Oh, hobiku mewarnai. Lah kok mau warnai kok cah cilik? Mewarnai rumah tangga orang lain. Mukamu galau ya gini to, Din. Joko tarup mangan serabi, Ah. Mas pasang tarup rasi dadi rambi. Untuk apa namaku kau bawa dalam doa? Jika dia yang kau bawa dalam kosan. Merah putih kebanggaanku. Indomie seleraku. Terus? Insya Allah, kowe masa depanku. Bang, kata-kata buat mantan. Kamu sebungkusan, lungamu tanpa segelan. Waktu terasa semakin berlalu, tinggalkan cerita tentang kita. Akan tiada lagi kini tawa.
Weh, Bang Yeri, siraman rohani pagi ini, Bang. Ojo terlalu percaya karo kanca cerakmu. Nek nganti kanca cerakmu ning mburimu ora tau ngrasani kowe. Hah? Dalan Klaten Mojokerto tak krami. Semarang, Surabaya, kadung sayang ditinggal mendua. Kowe ora tau ngrumasani sing tak lakoni ya mung tinggo bukti aku nrimo kowe apa wae kahanane sewu siji. Musim udan, Lur, hati-hati di jalan. Seneng hati aja nganti jalan-jalan. Tuhan tolong aku, tolong jaga dia. Tuhan aku sayang dia. Aku tak akan berhenti menemani. Mlaku-mlaku neng situ Bondo, ngetan Siti tekan Pati. Aku emang kalah bondo, ning aku menang gemati. Ngopi, ngerokok, masa depan ketok. Demeni bojone wong kuwi penake mung 5%. Sing 95%. Penak banget. Gusti, paringi setunggal sik gemati. Tapi nek wonten 3 napa sekawan kula nggih purun. Pokok mumpung ketemu neng warung, saiki aku arep teko. Tekan apa? Piye kabarmu setelah menikah? Wah, menikahi penak banget no. Wah, penak lah piye? Saya, Bunda, yah bun bun ngono. Wah, penak ya. Lah nek jomblo, Bun ngono tok. lah kok gur bun sabun. Ojo nangis. Subscribe.